Somo seliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Umpamu seliramu margi wong manis, wong kakang bakal ngliwati. Sineksen lintangi luku semono, janji prasetyan ing ati. Neng nitro rinoso beroso rasa neng ndriyo, nitro sa jagat royo kali ngono ukir lan samudro. Punten Pak, nembe wiwitan niki dereng gayung mungkin sae. Nggo mas nggo disragen ge wae mas ketoke kok wah abot suarane. Nggih bener. Langsung gayung mboten napa-napa lah. Oh nggih. Nggih. Kata sing tresna nggih. Umumnya dibawani Pak Dinarno pripun iki? Oh nggih. Nggih nggih. Nggih. Pripun Pak Denarno nggo? Nggih to. Nek janjane pun janu swarane anu sae Pak Denarno cuman wah pripun nggih. Nggih ngadeke sing ketinggal sing boten kersa niku. Oh. Nggih anu napa niku 17 ngajeng nggih. Tuang ayu ah rasido rasido. Tuang ayu nandang tresno marang lelakonku, oke, laras bawahnya angel. Sering nyoba-nyoba, mbok menawa ngoten ya. Ora iki apa niki mboten saged jeng ben saged ya.
rasa tresno ora mendo saya suwe saya tambah nikso kowe ramban dengake senajan aku dadi orang duwe iki jane jat ana apa tugase Masugi terus pindah rene iki terus piye iki ayo Tresno iki ya Mas yo Mas iki ngaturaken sugeng.